iki son orek-orek kok gak, Cak? Jare wong-wong ya. Orek iki yo tapi yo gak mesti kadang jembret yo kadang reketek. Tapi yo nemen orek iki yo worek iki lho Duh, kok gak mesti kok ya apa ya, Cak? Kak ngono kan mantekon dhisik grep mang kok moro-moro mrene takon ora-orek kae. Kok kono malah, Cak, nyambangi kanca talil jarine awake gak enak. Lho kali to orek Kak. Lho kok ngrasani pale. Orek palian lho. Kok iso Cak ngene, Cak? Lho kok ning dikandani yo kadang-kadang gak mesti kadang-kadang ngene iki ya tapi ngono dhewe wedi ya. Ana setan ta kira-kira, Cak? Iku. Oh, kok iso orek dhewe iki ya? Iya, ya mbok wis lah. Moro-moro karo kebion. Oh, korek. Ayo kok iso aja ya, orek-orek ngono mang Cak ya. Kandhane kok niku aku dhewe bingung mutu opo kok moro-moro orek-orek dhewe iki. Tenang kayak barongan. Lho lancuk lah ku ono tuyule ku tayeng matane. Was wong kaget wae. Ringas. Oh, rek gendeng iku anjane.